Jan delok jaran tenan lho. Mosok to ngijune dhuwit anyar iki lho. Saiki jasane 20.000. Jan kok geting aku ngene iki. Terus ngene iki lho, ora enek apa-apa. Jale to. Kok ngijune dhuwit kok krungu-krungu kok jasane 20.000 lho. Jan mentolo nguntal gapura ya lho aku. Tenan lho, ngene iki. Banter-banter, kok sampe rusak nek liyane. Aku ngene iki wis kadung sremet tenan, kadung pegel aku ngene iki. Kayak riyo ngene iki lho, wis cedek. Bayangno to, kayak bocah-bocah sandangan yo tak tokone. Lah kok krungu-krungu kok apa jenenge ngijune dhuwit iki lho. Kok satuse kok 20.000 jan. Kok jaran to. Beh, ngene iki to. Kayak alame ngene iki lho, golek sandang pangan lho. Oh, angel ngene iki. Lah kok krungu-krungu kok ngijune dhuwit saiki 100.000, jasane 20.000. Jen mentolo tak. Lah aku kok giting aku. Beh, jen banget aku. Beh, aku tenan sempremet tenan aku ini. Aku pengen dadi tenan iki. Tak ora tarik tenan. Aku lek kadung dadi anu lho, angel tambanane. Dukun ngendi ora enek sing iso nambani aku tenan. Aku pah mumet jas ngene. Nah. Bisa duit 100 jasane komplit.